Tulus harto palwono ting ranu tersing garso tersing garso miwati neng kanyut sira reng Gusti sidatakung om sidatakung ing armada teka tansah Mastupur Romo Sidem Awikna Mastu Slat Meriwang Jagat Karono Sinan Dondo Kawisi Saning Bisono Sono Sinawung Lang Mulapis Temasir Tantun Lambang Budo Sinan Tur Tutur Katilo Tulo Tulat Melap Deng Baratio Minur Sitong Upama Panis Koro Karon Gilting Yang Zaman Purwo Pinati Tameng Lalu Tomang Ketika Pasaran Hinggu Pito Anpun renggeng pralambang matumpo-tumpo Marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar demadining wayang purwo Berwakaning kondoli narik urututing boso dungeng kuno komusu roso Yeni naraso yoka raos mulat sariro hang roso wani purhing diri roso rumongsong rumangsani lirjalmo ngilu koco Jarwe Fustri nakup caing carito lo becewus gemelar jeruning pakliran yaku sejatin hamriksani pagelaran dinggit purwo Suryo condron darum yang kartiko pinur boku terating kawoso sahari ratri hangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan kang karto mangkar koyo siram bun koyo jawabating kerembiah Tadio padangeng kutu-kutu walang atogo burun wonom yang burun tuyo Tadio beranaan tanpa wicalan Padang terawangan sunari sanggibang rawi Ingin ngarsamer bawani jagat Mungguing jagat wetan duk mungok-mungok Mungguing harani wukir abang merengangah Lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi Soyo dangu Sumunu sanggibang arko Katun semebelak kanan kering abangnya semujenar Kaper bawani sunari sanggibang basonto Tanam dua kato nijo royo-royo hamangku gunung Ingkang biru moyo-moyo Pucu ing gunung kini melan gendanu kasir ing prabanjono Lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego Tanpa tawis dangu salah ing kawlo dasih Deni rasang upo ya bugo garap tegal sawai Anglur selur tanah pedoti sinambi sesendonan Sesindenan mikul garulukune Hanggiring rojo kayane Sama nih ono pirembagan somor wangi Sang ibarang kau soyo dangu soyo inggil Katos nari jagat bos kanton melok Dulingin ke belat papat lor kidul hitan kulon
Sunare jagat kang samudut yudo rebut tejo rebut kekuung parandeni tatan ono ing madani kekuming projo ing astino ya ing ajahoyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggolo marmo ngeburung kasatus tanan tukali sewutan jangkep tetigo krono negoro ngastino dumadi sangking puluh puluh beban jalan singasapan tuyo benawi tinam yombak samudro bidang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing bisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinaryo susuing peksi lawet miang sarang burung wong rugi pasisiran tersasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanam tuhan ngerembuyung royo-royo karang gitri ruwe-ruwe roning lopo pratondo bimi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangarang sang langit linggak-linggok lampain toyo ingin mijil saking sendang-sendang mending tertani ilini pinoro poro palini tinambi waduk benendung-bendung kinaryo hanglini sawah miang patek galaning noro kismo mokal pangloeng tetanian bebasan tan ono bumi saceng kangkang solo sadaya tinanduran tantru kang ora kapitan ya badhari si agelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patekane nunggu palawija ngarembuyung gegodhongane hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngorojo kaya bitiwin sang sang remboko lamun siang aglari mangunan lamun manci serap surya samyo mulih marang kandangi diwi-diwi tata nono carane kandang nganggukin anjing palang labet tebi saking tindak durjono cuti samyo sayek seko kapti akarya luguring nuso bongso tuwi negari ngastino wono gumimbangin gunung hanggung rinekso mereh lestari runtumurun terah tumerah sadya dadi regu-reganing lingkungan langkung-langkung lampun to dinaliti jalma semu sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban ing kene ditemah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya geng-geng berasaki negari ngastin oleh kusmen lagi ngancik marang jaman kencono panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedeo bore padang jagate dhuwur kukuse turto adoh kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ingin menunggu dati makutaning bungso yang ngastin lo merangkir ucap lo dosa namaning sang noto dosa raning sepuluh nama wis mestani jejuluk sang noto Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Gendari Suto ya Dastrat Mojo ya Joko Pitono ya Jaya Pitono ya sang noto Prabu Kurupati ya sang Tripamangsah ya Kurawendra ya sang noto Prabu Gondorio noto lamun alindro gunung ngagunung tan ngendhak gunaning jalma luhur datan mungkulung kilandapan kasoring sesami yen to gunung bareng jajan luring prabon sadalu mangke tenan medhete pinunggal kang kawicarita risajung sanata parang mesti nggil natrata lenggah dampar kang pinalipit ing encana pinatik sesotya lawretna lemek babut permadani sinebaran sari sari kongas gunanda pitulis sadibat kasturi dinanap sanggaring para biodo manggung ketanggung Joko Paloro ingin samyo ngampil pacaraning keprabun banyak dalang sawung galing kacuas dipanggo kang samyo rukmo kinebutan naring manyuro kanan kiring kongas dan ring sanoto pindo perayangan blabar demeging pangoraan tembeni kampun ngosoro sipat kamanung sani banyak sanggiwang batoro kuwero diwaning kesugihan ang ijawantah banggenggeng pasibaning para wadyabala para nayaka para kawula mbekambir mlebar yayah samudra datan po tepi miwat datan kantun sangganing para anung-anung tungguling praja ing astina ingkang sampun kepareng ngerpepeh ngerpepeh pindha soto metarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa
menika to warnani sang nindya mantri muka pasaning praja ada dalam ing palasa jener Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantal Pati madan sambung kembung para jambul wanen parandene pinarca ngasta badal wakiling sang Duminata krana kaya wasis pranata para kawula sak negari Ngastina Patih Harya Sengkuni mengeraken ujum paran para praja Ngastina pandhita ing saka lima peparap dah nyewang Druna ya sang Kumbayana ya sang Baratwaja putra pandhita buntas kawri sithik paning ayu sabarang pangandikane dadi turta kasunengan kasekten linangkung mila dadal moko lamun dados guruning sangya para sata Kurawa miwah madhep pujangga wonten negari Ngastina sang Lawa Begawan Druna mengkeraken senopati gegeduk tetanggulaning kewuh praja ing Ngastina Nalindra nganggo sang adipati Basukarna ya Basusena ya Suryatmaja ya Suryaputra ya sang Bismantaka pamungkas ing pasiban kadang nata satring tirta tinalara Den Harya Kartamarma pinginging ander mlebar sanggen ingkang samyong gantung sepo jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan pusala laben karo amro sepo ing alun-alun hamludak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayai monte mangsa labu paing megar pindha jamur barate mangsa rendeng tumbak ing ngrangap kaya jati ngarange mangsa ketiga para ndiri mangke katingarep didhem permanem tanono banek ing walang alise nadan gegodhongan tang ngubah samiroro datal mampah kaparsa mangsa araning pradongga menyang rangin miwah pangliking waranggana Akarya Asri seneng madyaning pasewakan para ndiri mangke sanata dening keparang amedhar pangandikan dadak sakoling mangke kawis tinggal swara bendi munya mangungkung miwah mriyem pusaka ing Ngastina Kiai Lindu tiyun Kiai Mendung mangambal-ambaling antariksa kajian mobil sanata arsa amedhar pangandikan mila sigra mrewani pangandikan sanata ing Ngastina Prabu Duryudana sigra ngangsek ngenyo ngabiyantara sangya para ingkang samya gantung sebo dadya kumangru jeneng pangandika sanata ing Ngastina ingkang dereng kababaring lisan Thank you.
siring Tatet sewakan pusana maneka warna Peteng Odono Miang Pancra Sarwarokma banyo kang su merat kenyaring teco sisiring tadit hong hong
wimbo kekanda mre mi ingin ka tiuping maruto maruto mando sabaran mangambar ongas ong Leng-leng katining kang awan sopo sopo kang astina samantara tekeng tekal kurunarya yo kresna laku sireng prasuramo miangkan wacanaka ong dulur narada yo tegalwi luri milu karyo sang bupati sang bupati Sumono mangadin luwih ono sasmintaning sun jagat wasisaning upodoro paman paman bloso jenar ayun dati aki kukup pekeniro si paman maniro bijiwen dengan ajangan maniro paman mati bloso jenar kawlo nok non gira anak prabu sakalanggung gurawalan panambini pun ingap di kepatian dupi kulo tampi timbalani pun maduka anak prabu ingestino wonten ing Jawi sanget kuwato sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitir acaruk maras nanging sarem wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemaras sanggir wanter sabdo pangandika paduka anak prabu ingestina anak prabu Duryudana paman Harya Sengkuni nggih katiparan hanggur si paman ingsun percaya minangka dadi badal wagling ingsun
Maranoto, Toto Rakiting, Negari Ngestino, Paman Pati, Bloso Jenar. Menawi paduka ndang bab Toto Rakiting Brojo, sadaya mboten badhe nguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyak karo luhuring nusa bangsa tuwi Negari Ngestino, medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci Brojo paduka katemping parang muka, mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu. Ingeng bapa ing kepatihan remuk kasawurna butung sumangga kabandhem nonggir kawula ana nonggir anak Prabu. Dadosaken suka marwata suta raos sing manah ora liwat pagaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggen si paman lenggah ngarsaning maniro paman Pati Ploso Jenar. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang abdi ing kepatihan namung dereng lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkep ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandha pepodo paduka anak Prabu Ngestina. Kula tampi karya bombong raos sing manah namung dawah sami-sami. Paman Ploso Jenar mugi kasekicakno anggen jengan di lenggah. Kawula nun kira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Bapa merbanduna. Sarawu jengan di ko bapa ing soko limo kula ngaturaken karaharjan. Rawuh jengan diku bapa ing suku limo bapa merbanduna. Ah, astaka swalasira bertapa swalu gembol semoranti semoranti hawela hawela. Kawula nuwun inggih, Nger. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sawanipun ing bapa ing suku limo manggih widodo sawan kula durga mendhak kala sirna. Namung kemarang kula ngaturaken pudi astawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Duryudana, Nger. Anak Prabu sesembahan kula ing Ngestina. Bapa merbantu nonggih. Kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung. Kasekecakno anggen jengan diku lenggah. Bapa merbantuna. Oh inggih, inggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing suka lima. Wonten negari Ngestina dinten sak mangke menika, Nger. Menapa putine Koko Prabu Karna Basusena. Sarawu paduka. Mugi kasekecakno anggen jengan diku lenggah wonten ing Datulya negari Ngestina. Kakang Prabu Karna Basusena. Kawula nuning nggih Yai. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga. Namung dereng sak samunipun kepareng kula ngaturaken. Salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka. Yai Prabu kadang kula ing Ngestina. Sampun lho tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan diku lenggah Kakang Prabu Karna. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Awangga dinten sak mangke wonten negari Ngestina. Yai Prabu Duryudana. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno nggonira ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho iki diwaji sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Dirilan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula Kartomarmo tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan lan tatanan para wadyabala para nayaka lan kawula kang padha gandung sebo aja nganti ana ing padha saur manuk jenenge ingsun diombabarake wigatining pasewakan. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula Koko Prabu Ngestina. Paman Ploso Jenar. Bapa Durna tuwin Koko Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi miwah ingkang putra tadhah wadana. Dene dinten samangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang benek kelaradat ingkang sampun. Soho kula wantun hamboyongi dateng rawuh jengandika para sepuh wonten ing Datulya negari Ngestina. Mila sadèrèngipun ingkang putra mbabaraken menapa to wigatosipun dene kula wantun hamboyongi rawuh jengandika sami. Mboten lega raos sing manahipun ingkang putra pun Duryudana menawi dereng wonten miyosing pangandika paduka kepareng hang lubirna pangaksama dhateng ingkang putra ing Ngestina pun Duryudana paman paman Ploso Jenar. Piye apa-apa durung ing saka lima. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan. Inggih namung paduka ing menang murba masisa dhateng gesangipun ingkang abdi ing kepatihan.
Milo sampun malih toka timbalan ing Wanci Rino. Nadya ing Wanci Ratri kula mboten badhe selak. Tartemtu tansah mastuti dateng dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngestina. Malah sak mangke gandeng keng bapa sampun keparang sowan wonten ing Datulaya Negari Ngestina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa. Kejawi enggalo tampi timbalan paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ngembok ping saka lima nggir. Tebe saking saka lima kados kula jangkah-jangkau enggalo prapta wonten negari Ngestina. Wonten-wonten sanes kejawi enggalo kula menika nampi sabda pangandika paduka anak Prabu Ngestina. Mugi kepareng mambabaran ingkang bapa ing saka lima. Kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna. Mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngestina ngger tumuli kambah barana ingkang sejati dhateng ing bapa ing saka lima yayi nadyan ingkang raka semanten ugi kepareng samangke kula aturi paring dawuh wonten wigatos menapa dene paduka yayi Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedhar ingkang kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raka ing awangga Yai Prabu Ngestina hendra ingkang puswitorum kasiling samirana mri sekang kadung ko ngas kandanyo Paweraras renaning driya Ger Kakang Prabu Karna ing awangga wonten dawuh yayi mboten kadosa dinten samangke ingkang kula raosaken anggen kula jumeneng nata wonten negari Ngestina dinten samangke gadahi raos melang-melang kadidinen ninggal jejabang wonten tepining Balumbang manah kula mboten ayem manah kula mboten tentrem dipun sababaken saking menapa wonten kedadosan ingkang nembe kemawon kelampah wonten negari Ngestina. Nuwun sewu nggir. Menawi kepareng kawedharing angkatah kedadosan menapa ing andamel penggalih paduka anak Prabu tumunten boten tentrem, miwah boten jinem. Mugi kepareng ngambabaran ingkang bapa ing kepatihan nggir, Pamadaryo. Wonten dawuh. Sabto hari ingkang kepengker kula menika nampi nawala. Wontene surasaning nawala menika kala wau sareng kula tingali ngandhap piyambak menika boten pangling tapak astanipun. Inggih menika anak kula ing drep sila geni pun wisanggeni. Lho. Wisanggeni atur nawala dhateng paduka anak Prabu Ngestina. Kasinggihan mekaten. Wigatosipun menapa? Wonten madyaning nawala menika kala wau kaserat bilih wisanggeni. Nedyan jabel negari Ngestina krana piyambakipun kepengin sanget ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngestina. Pamanan
ngemuti bilih lancur-lancur Pandhawa, anak-anak Pandhawa. Menika nadyan wisanggene menika lari ndugal kewarisan. Nadyan yuswanipun dereng sepinteno parandene winongwong dening dewa kinayoman dening dewanipun. Mila menika ingkang dadosaken jibek bebek raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Menapa inggih badhe kelampahan negari Ngastina menika badhe dipun suwun dhateng pun wisanggeni. Menapa inggih badhe kelampahan kula menika pasrah negari dhateng lari ing namipun wisanggeni. Upamiya mekaten tanpa ndi kula sak kadang kadian para soto Kurawa badhe mapan wonten ing pundi. Langkung-langkung kuwatos raos sing manah kula menawi wisanggeni menika ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina. Tumunten gadhahi raos jenak tuwin kepenak ngibaratipun kadidine tiyang ngemut gula krasa legi tumunten moh nglepeh. Negari Ngastina dipun kukup dhateng pun wisanggeni. Tan wurungo kula sak kadang kadian menika mboten badhe gadhah papan. Nanging menawi kula badhe ngekai negari Ngastina. Alitipun kula kekai agengipun negari menika badhe kula ajangi mawi ajanging peperangan. Bawan kula ngertos sepinten kegiatanipun wisanggeni. Paribasanipun nadyan wisanggeni menika ijin tanpa ruang sagah gulung negari Ngastina. Mila dinten sak mangke bingung raos sing manah kula. Kedah menapa ingkang kula aturaken dhateng anak kula pun wisanggeni menawi sak wanci-wanci wisanggeni menika sowan dhateng negari Ngastina. Tumunten badian jabel negari Ngastina. Kula nyuwun iku pertikelipun para sepuh. Kula nyuwun pangandikanipun para sepuh supados angentreng-entrengi dhateng raos kula menika paman plasa jener. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesemban kula. Wonten ing madya padha prapting delahan mboten nama elok. Menawi paduka paring dawuh ingkang mekaten nedhengipun ingkang bapa menika midhanget pangandika paduka kemawon. Tumunten hanggadhahi raos kuwatir. Sabab menapa ta kula kuwatir? Krana leres pangandika paduka bilih wisanggene menika nyata lare ndugal kewarisan. Nyata pancen lancur Pandhawa ingkang nami wisanggene menika sekti kalintang jayaning perang. Ngimut-imut dhateng lampaning sampun kepengker. Nedheng lairipun kemawon wisanggene menika sampun damel daredah wonten ing kayiwangan. Sanggyaning para Jawata sami kepelajar nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus ajrih kalian pun wisanggeni. Menapa malih wisanggeni menika mangke menawi ngantos kurdo nyuwun negari Ngastina. Adeh-adeh nggir nyuwun pangapunten. Lajeng sinten ingkang saged ambendung dhateng pengamukipun wisanggeni? Kula kinten tiyang sak negari Ngastina. Menapa malih para soto Kurawa menika mboten wonten ingkang saged lan kuwawi angembari dhateng kekiyatanipun wisanggeni nggir? Mriku ingkang kula kuwatosaken. Namung ewa semanten saking ego pertikelipun ingkang bapa ing kepatihan. Nuwun sewu, nah menawi negari menika tumuntun kaparingaken dhateng pun wisanggeni, menapa mboten nama paduka menika badhe ngucemaken asma paduka piyambak? Ing atasipun negari kok dipun suwun ngampil menika mboten wonten jamak limrahipun. Ing atasipun negari kok dipun nampil tumunten ingkang ngampil menika lenggah dampar. Nuwun sewu, sak jek jumlek kula gesang wonten ing Madyapada. Kula dereng nate meranggul lelampaning kados mekaten menika nggih. Mila menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan, negari menika kedah dipun kekai, negari menika kedah dipun kukui. Sampun ngantos wisanggeni dakah-dakah wantunan judak dhateng kelenggan paduka anak Prabu Ngastina menika ingkang nembe kula penggalih. Namung caranipun kados pundi, serananipun menapa supaya wisanggeni saged nampi lan boten dados daredah madyaning negari Ngastina? Lah menika ingkang badhe radi angel dipun padosi srana serananipun. Namung ewa semanten kula nyuwun pangapunten. Ingkang sowan wonten ing madyaning Pahman Datul ya negari Ngastina menika mboten namung ingkang bapa ing kepatihan piyambak klebu kakang Penemban Durna menika ugi kami tuwaning negari Ngastina. Mbok menawi wonten iga pratikel langkung-langkung wisanggene menika anakipun Janaka. Janaka menika siswanipun kakang Durna. Mbok menawi kakang Durna ingkang ngertos dhateng lambe atinipun wisanggeni nggir. Oh Durna, wonten dawuh nggir.
Menggah pemanggi pun bapak yang sungguh limau kados undi. Negari menikotipun sumun dateng pun wisang geni. Menawi cara kula dipun paringaken kemawon, Ger. Dipun paringaken kados pundi? Dipun paringaken ngampil dateng pun wisang geni. Menawi kula maringaken ngampil negari menika dateng pun wisang geni. Menapa boten nami kucem asmanipun Duryudana? Kula nuwun sewu. Langkung prayogi panjenengan nandhang wirang sekedhap kemawon, nanging badhe anuwak dateng pinten-pinten korban ing badhe dumados wonten garing Ngastina. Liripun paduka paring dawuh ing mekaten. Jalanan Wisanggeni menika nuwun sewu lho, Ger. Nadyan kula menika klebet tiang sepuhipun piyambak Janaka menika anak kula siswa, sampun dados anak kula piyambak. Ateges Wisanggeni menika wayah kula. Nanging kula menika eyangipun kemawon boten saged gagapi dhateng asektenipun Wisanggeni. Ngono ya, Kakang. Heeh, Dik Pate. Wisanggeni kuwi wong dugal kewarisan. Wisanggeni kuwi nalika laire wae nalika semana gawe geger ana ing kayangan. Mula jenenge Wisanggeni, Wisa geni, wisaning geni. Kawah Candra dimuka kuwi ora kuwawa ngobong awake Wisanggeni. Mula Wisanggeni kuwi dadi kekasih Sang Hyang Asih Prana, tegese kekasih Sang Hyang Bathara Wenang. Neng endi ana Wisanggeni, neng kono lenggah Sang Hyang Bathara Wenang. Lah iki sing marahi bebayani ana ing kene iki. Iya. Nggih. Neng nganti para sata Kurawa wantun kan Wisanggeni tobi, kula tak nyuwun pirsa. Kula tak takon karo sampeyan. Kurawa sapa sing iso menang karo Wisanggeni? Mboten nonton sing iso menang karo Wisanggeni. Punta. Mang tandhingke siji mboko siji utawa Wisanggeni mangkrubut. Menika mboten ajeng iso kelakon Kurawa menang karo Wisanggeni luwe-luwe. Pangandikanipun anak Prabu Duryudana menika ngrembak babakan Wisanggeni. Mongko Wisanggeni menika biasane ora tau pisah karo kakange lanang inggih menika satriya ngrandu gumbala pun si Antasena. Mergo anak-anak Pandhawa niku wis dijojokke dhewe-dhewe Depati, yen Nabi Manyu niku rakete karo Gatotkaca, yen Antarja niku rakete karo Irawan, yen Antasena niku rakete karo Wisanggeni. Lah niki mengke nek nganti Wisanggeni ngajak kakange ya niku si Antasena, nuwun sewu, Ger. Kula kan panjenengan kedah kesang saking negari Ngastina, negari menika dipun paringaken ngampil dhateng pun Wisanggeni. Ngono ya, Kakang. Kuwi nek arep slamet ngono kuwi. Nek arep Kurawa do pating penjoto sirahe ya njajalo mungsuh karo Wisanggeni. Nek Kurawa do padha lara awake, biru erem raine njajalo. Ning apa ya Wisanggeni kuwi ora iso dikalahke. Lho, kok sik Depati, saben wong kuwi duwe keringkian. Ning ento golek keringkiane Wisanggeni kuwi ora ana, ora iso. Ora ana, ora iso. Mergo Wisanggeni kuwi jaba pinter, tur bocahe ya pancen sekti kalintang jayaning perang. Tur bocah ya pancen lantip panggraitane, batine ya iso mawas marang sapa wae. Mula angel digoleki keringkiane Wisanggeni kuwi angel. Wisanggeni sing digdaya kaya ngono kuwi arep dimungsuhi karo Sata Kurawa. Nuwun sewu lho, kula mboten ngembe kali Kurawa mboten. Kula mboten ngilani kali Kurawa mboten. Ning nyatane pun dumadi teng pundi papan. Pun sampeyan saniki mang takon karo para kawula cilik sing kulino ndelok wayang. Tahu apa? Perang Wisanggeni karo Kurawa, menang Kurawa? Mboten nonton. Mesthi rapayu dalange. Yakin niku kula mboten. Mboten omong gara. Mergo wis nyalai kodrat, nyalai kodrat. Lah saniki malah kula ajeng takon karo sampeyan. Mang takon apa? Kula malah gumun. Kurawa niku rak wong tuane Wisanggeni. Pancen pernahe wong tuane Wisanggeni. Kok nganti Kurawa kalah karo Wisanggeni niku nek cara kula rak kleru gurune to. Lho mangkir yen aja ngawu gawar ngawur. Kok terus sampean nglerokke gurune, mongko gurune Kurawa niku kula. Tegese sampean nglerokke kula. Kula mboten nyebutno jeneng. Ora nyebut jeneng niku nek sampean ngunekke gurune Kurawa niku padha karo ngunekke kula. Ning kula mboten ngunekke asma sampean. Lah sakniki nek sampean krasa kok iso kaya ngono para sata Kurawa kok ora duwe kadigdayan sing lurih kaya anak-anak Pandhawa. Niku sing kula mboten rada ratar narimakake ati kula. Ing atase Kurawa niku luwih tuwa kok nganti kalah karo Wisanggeni. Mangkir yen. Sing jeneng wong nyacat tuwong ki penak wae Depati. Ning nek wong kang ngilo karo gitoke dhewe ki ora bakal iso kelakon. Nek omong nganggo waton aja waton omong. Nggih. Kula niki jejering guru, wis madhep minangka guru sing becik. Bisa digugul lan ditiru, aja jarwa dosoke guru kok wagu tur saru. Nggih. Kula mulang para sata Kurawa niku ya wis ape-ape kabeh tenan. Ning mbiyen nuwun sewu sing jeneng kawruh
ngelmu niku wujudnya kaya banyu bening. Ngelmu niku wujudnya kaya banyu bening. Banyu niku nak disoki teng wadah sing resik ya bakal iso migunani tumrape ngurip sing nampa banyu kala wau. Ning nek disoki teng wadah sing reget arep dikaya ngapa banyu niku wis ora ana gunane apa-apa. Lah saniki embane nek Pandhawa apa anak-anak Pandhawa niku wujudnya wadah sing resik, wadah sing apik. Kula soki banyu ngelmu kula bisane ya iso dinggo penguripan tenan, iso digunakake tenan. Ning saniki nuwun sewu, nek Kurawa niku kula embake wadah wis borot tur reget. Nggih. Niku disa ana banyu ora bakal iso dinggo penguripan, ya ming brebes mawon. Nuwun sewu. Ngerti nek Kurawa niku wujude wadah sing borot, kok sampeyan mboten nambal wadah niku. Kula niku pendhita duku tukang tambal ban. Ngoten? Dadi kula ora ndek orang duwe kewajiban nambal para soto Kurawa. Sing kudune nambal para soto Kurawa niku ya sing gulang-gulung saben dina sing ngomong para soto Kurawa. Masa apa sing ngomong para soto Kurawa? Ora ya kejaba amung sampeyan. Mula Kurawa pakartine kaya ngono kene nuwun sewu. Wong-wong niku nek didelok apik karo orane niku mantung karo srawunge Adipati. Gumantung karo srawunge. Oh nggih, mesti cetha kaya ngoten. Nek srawunge wong apik-apik niku bakal kelepetan srawung sing apik. Nek srawunge wong ala nadan dikaya ngapa ya bakal kecipratan ala. Niku wis mesti. Monggo sawenge Kurawa niku karo sampeyan. Mula ya ora jeneng aneh. Nek Kurawa niku jane bocahe apik-apik, bocahe becik-becik. Ning merga nuwun sewu srawunge karo Patih kaya sampeyan. Lah Kurawa dadi elek kabeh. Merga sing jeneng elek niku bakal nular. Nek ora tetek tanggo-tanggon atine bakal nular. Ana wong nyebutake ora mangan nangkane ning gabul pulute ngoten nika. Orang mangan durene ning mambu ambune ngoten nika. Ngoten to Kakang. Lho nggih. Ning saniki Pandhawa, saniki Pandhawa. Pandhawa niku wong tuwajuh, wong tekun, wong seneng gatekke karo piwulanging guru. Mula ora aneh, ngelmu-ngelmu kula sing kula paringi para Pandhawa niku migunani banget tumraping para Pandhawa. Ning mboten wonten siji ya ngelmu sing migunani tumraping para Soto Kurawa. Ngene iku wau kula embake kaya dene wadah sing reget karo wadah sing apik. Contone Pandhawa, sesuk-esuk kowe tak nehi ngelmu pengasihan. Teka ning pamulangan saka 5 jam 7. Pandhawa niku 5 cacahe setengah 7 wis do sedheku teng ngarep kula. Meneng mawon, kula ngelmu kulane japa mantra ya dicakke tenan. Ngelmu pengasihan iki kudu tok lakoni kowe tapa 40 dina 40 bengi. Monggo Pandhawa ya nglakoni tenan. Pandhawa ya tapa 40 dina 40 bengi. Mula ngelmune ya kelakon tenan. Enten tembang pocong nika ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangakese durhangkara. Ora ana ngelmu sing tanpa laku. Ngaten nggih Kakang Durna. Nggih. Saniki kula tak takon, Kurawa niku apa do manut kali kula? Kurawa, sok dina Kamis do mlebu ning Soko 5. Tak wenehi ilmu atos sing balung wleting kulit tinatah mendhat jero menter. Do muni no ninggih sendika ana ninggih sendika bapak dono ana ninggih sendika. Jam 8 takon tekan Soko 5 nganti setengah 9 tak anteni mboten nonton sing jedul siji-siji ya. Barang kula goleki malah teng mburi sekolahan. Do celiwi ora. Napa pantes kaya ngoten niku? Sing mlebu ming Durmagati, kali Citraksa, kali Citraksi, kali Durgempa. Niku wae nggawa kertu, ora. Sekolah kok nggawa kertu niku ajeng do napa? Nggih, nggih, Kakang. Lho niku lho Depati, kaya ngoten niku ampun nyalahke kali kula. Ning kula aturi nintingi karo gesange Kurawa dhewe, ngoten. Nek ming nyalahke wong liyae gampang wae wong ming paitan cangkem. Ngoten? Nggih. Ora paitan pikiran, sampean ora ngrasake rekasane guru mulang karo murid, sampean ora ngrasake Begawan Durna lek ketayalan menehi murid ngene ngelmu karo murid-muride. Nek mung wong luput kowe penak wae. Bodono. Wonten dawuh cekap. Sampun ngantos ngandar-andar ngendukur pangandikanipun. Perkawis menika mboten ngrembak perkawis angin paduka mucal dareng para soto Kurawa. Lho, kula menika namung matur menapa wontenipun lho, Gen. Mana kula menika sakit menawi dipun paido menika mana kula sakit. Menawi dipun kias kula dipun kilani sedining guru ingkang mboten saged dipun gugulan ditiru menika manah kula menika nuwun sewu hukum merangsang nggir. Nggih, nanging cekap semanten Koko Prabu Karno. Wonten dawuh Yai. Koko Prabu Laturi paring dawuh. Kula kedah kados pundi supados sak mangke menawi sanggeni sowan kula kudu matur menapa lan kula kudu paring pangandikan menapa kalian anak-anak kula wis sanggeni. Yai. Kula nuwun sewu. Panjenengan menika ingin dadi Srana Lindra wonten negari Ngastina.
panjenengan menika maku taning bangsa Ngastina tiyang nomor setunggal ingkang nyekel nyepeng kendho kencenging pernatan amis baji ning kahanan negari Ngastina menika wonten pundhaking Nalindra. Kanten termaning para kawula menika mugi wonten pundhaking Nalindra. Tuwin sedaya ingkang lumampah wonten praja Ngastina menika klebet dados panguwasipun Maduka Yayi Prabu Tirudana. Menawi paduka menika nampi nawala saking anak kula Wisanggeni itu muntun Wisanggeni badhe nyuwun negari bebasanipun sedumuk batuk senyari bumi nadya namung sedumuk jemaring batuk nadya namung saknyari jemaring bumi Paduka Yayi Prabu kedah ngekai negari menika ngantos tetes sing getih ingkang pungkasan menawi kanthi Wisanggeni delanyak-delanyak badan jodhak kawibawan paduka ing ngroko ingkang ngewangga ingkang sagah minangka dados cagak tuwa ing kalendran paduka badhe kula tantang Wisanggeni menawi perlu kula wantun perang tandingan anak kula Wisanggeni supados sak mangke murungaken anggenipun badhe nyuwun ngampil negari Ngastina menika Yayi. Ratune Ratu Utama Pati Pati Linowe Rombak marwa sing sangka tri kumulung mangrembak kati kumulung mangrembak ing wadya kurca kura kurca kura reh kagiri-giri dening Pasewengan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandharipun Nalindra Awangga Sang Adipati Basukarna dadosaken tintrima dening Pasewengan Negari Ngastina nadyan sangganing para nayaka punggawa datan mubah datan musik nganti kaya reca pindhane selagining nata ing Ngastina Prabu Duryudana meger-meger nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga rengga nalika semanten edeng lenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwa gantun wardu jarwa kacok nang durung abang durung manding dasaring mertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping mriku sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan rongkorake gajah medha saka wandilan kejawi namung satra ing dalem sila geni sumawana satra ing randu gumbala Bambang Wisanggeni tuwin Bambang Antasena ing mantur mancat pancane tiakarya geger kang samya wuninga dadosaken sami alok e kancana daya minggir wene dalan cowo wene dalan ana daya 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 Thank you.
Sinomate cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra den ceng den cengan Pamadaryo wonten dawuh nggih jebul bocah ora kena dirasani nembe kemawon dados rembagan menika wis anggeni sowan kalian pun nonton seno paman kados undi lah monggo inggal tata-tata kisah kemawon nggih mangke menawi ngantos panjenengan menika ndadosaken kogel kagelan manahipun lare menika monggo leres ngendikanipun Kakang Penemban Durna jebul wisanggeni nganti kadangipun inggih menika pun wayah kula Antasena iya menika saya mbebayani nggih paman lenggah langkung prayogi kula badhe dangu dhateng pun anak kula wisanggeni kula sumanggaken nggih anak Prabu Ngestina wisanggeni Padurarjo saprapta mungkir anakku bocah bagus wisanggeni anak Hanung Hanindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti berkah pangestuning Siwa Duryudana niskala praptaku ora namung siji apa wa aku ngaturake sembah bektiku katur ya wa ya tak tampa ora liwat pangestuning wa tampanana ndak gegem dadiake jimat paripe Antasena Padurarjo sak prapta mungkir cabagus slamet tek aku Pakdhe niring sambikala aku ngaturke bektiku katur ngersaning Pakdhe Duryudana ya tak tampa nggir cabagus pangestune wakmu ing Ngestina tampanana tak gegem dadiake jimat wayah mas katuran karaharjan rawuhipun simbah patih sengkuni slamet aku mbah aku ngaturke bektiku kunjuk ya mbah inggih kula tampi dawah sami-sami nggir dipun sekecakaken anggir Antasena katuran karaharjan ya slamet mbah pangestune simbah patih sengkuni wilujeng bektiku katur ya mbah kula tampi nggir dawah sami-sami dipun sekecakaken. Oh, wisanggeni putuku cah bagus. Putuku canjentara nggir, wisanggeni Padurarjo sak praptamu kula. Simbah Durna slamet tek aku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pengestune Mbahmu tampanana ya wisanggeni. Iya. Ndak gegem dadiake jimat Simbah Sukalima. Antasena kowe Padurarjo sak praptamu nggir, Antasena putuku. Slamet pangestune Mbah Kakung wilujeng bektiku katur ya Mbah Kakung. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Oh suwe ora weruh karo putuku rasane kangen. Aku ya kangen karo Mbah Kakung nganti aku mau mampir ning Sukalima. Loh. Kowe mau mampir ning Sukalima? Heeh. Ning Simbah Put Kakung ora ana. Pancen aku ning Ngestina sing ning ngarepan Mbah Putri. Mbah Putri sing endi coba sing endi? Ya Mbah Putri biasane tak sawang lagi mangan suket. Oh iya, pancen mbahmu iki karemane kuwi. Engko dilongkas dedak Antasena. Iya, Mbah. Wis ora usah dadak mirang-mirangke mbahmu, hm? Iya. Aku ngaturke bekti ya, Mbah. Tak tampa cah bagus. Pengestuku tampan ana ya, Ngger. Tak gegem dadiake jimat. Wis anggeni Padurarjo sak praptamu. Siwa ngawangga slamet tek aku wa, bektiku katur ya wa. Iya iya tak tampa wis anggeni. Pengestuku tampanana tak gegem dadiake jimat Antasena Padurarjo pangestune Siwa Ngawangga slamet tek aku
Aku ngaturke bekti katur ya, Pak Di. Iya, iya. Antasena ndak tampa. Pangestuku tanpa nono. Bisa ngene. Si wong Astina ana maran. Apa wigatine? Dene sira prapta ning negara Astina. Lho, kok sik to? Lah kok dadi Siwa Duryudana ndadak tambuh nggonku sawana ning negara Astina. Mongko aku rak wis atur nawala pitung dina kepungkur apa layang mau durung tak tampa. Yo, layang wis ndak tampa. Wis ditampa to? Wis. Yen wis ditampa mesti wis disurasa dening Siwa Ngastina. Wis ndak surasa. Lan aku wis ngerti isine nawala. Lah, yen Siwa Duryudana wis ngerti wis prisa isine nawala, aku sowan mrene iki mung nyuwun wangsulan ning Siwa Ngastina. Yen mancen negara Ngastina iki mbok paringake, aku mung kepengin banget ngrasake dadi ratu. Neng awal dene ora mbok paringake ya nuwun sewu. Gandeng aku wis nggawa wong ya kuwi Kakang Dr. Andes Antasena. Heeh, piye Di? Insinyur Wisanggeni. Le lulus ki dek do kapan? Kok wis nganggo titel ki? Lah kowe ora ngerti lek aku sekolah kok, Mbak. Aku ki wis lulus suwe. Oh, iya iya syukur-syukur nek tambah titel. FFSMC. FFMC ki apa? Ora ngerti. Titel kok FMNC barang. Aku wis gawa wong mula rembuku tak cekak aos wae. Aku agal ya gelem, alus ya trima. Tegese piye? Yen agal tegese Siwa Duryudana kuwi wangkat ora maringake negara Ngastina marang aku, tegese kudu tak jaluk sarana peperangan. Ning yen alus tegese Siwa Ngastina kuwi maringake negara marang aku, tegese tak trima banget. Orang yang ora kita ngomong sak uruping damar sak umuring jagung. Aku nyuwun wektumu supaya aku tak lenggah dampar negara Ngastina, Pak De Duryudana. Sanggeni. Ana maran. Aku tak takon karo kowe. Mula gawe wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Negara iki negara darbe ing wakmu Ngastina. Ya apa darbe ing wakmu para sata Kurawa? Apa kowe wis tau tumon? Apa kowe wis tau ngerti ing ngatasé negara kok disilih kuwi? Tata cara ngendi? Kok sik sampeyan dawuh kaya mengkono mau wis tok penggalih. Dawuh sing ngendi? Yen Ngastina iki darbeing para sata Kurawa wis tok penggalih. Nyatane ingsun ing dadi ratu. Sira Siwa Ngastina kuwi minangka dadi ratu wakil. Siwa Ngastina kuwi minangka dadi ratu wakil. Wondene ora ketang ming saka dedonganing piyai sepuh. Saka dedongane Bapa Janaka Bapa Werkudara tau tate ndongeng kelawan aku lho luwih aku tau tate diceritani dening Kiai Semar. Monggo Kiai Semar kuwi ya kuwi pamonging para Pandhawa. Mula wis ngerti sejarahing para Pandhawa. Yen Siwa Ngastina paring dawuh Ngastina ki darbeing panjenengan kuwi salah, kuwi keliru. Klerune nggon napa? Kuwi lah tata sejarahke apa piye? Sing dadi ratu kuwi nalika semana Eyang Prabu Pandhu kuwi mbahku. Si Mbah Prabu Pandhu nalika semana dadi ratu durung tutuk nggone nyam kamukten wekasan binanjut dening para dewa. Sadurunge binanjut dening para dewa, Eyang Pandhu nalika semana weling kalo Eyang Destarata. Yen to titip negara Ngastina iki marang panjenengane Eyang Destarata. Mengko yen putra-putrane bapak Eyang Pandhu wis dewasa, ya kuwi para Pandhawa kinan balekke marang para Pandhawa. Nanging wangune Eyang Destarata ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Kepengin muktekake marang anak-anake. Tumuli wong tuaku para Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina, pamriyane Ngastina men diwengku dening para Kurawa. Lah, kateman kaya mengkono kelakone. Kateman kaya mengkono kelakone pekasan sing dadi ratu dudu kok para Pandhawa nanging panjenengane Siwa Ngastina. Dadi aku kuwi apa mau njaluk negara Ngastina kuwi wis sak trepe. Aku njaluk negara Ngastina kuwi wis memper. Tur ngene yo, Wadridana, aku tak crito. Apa to sebabe aku pengin nyuwun negara Ngastina lan aku pengin dadi ratu? Sebab aku kuwi ngrumangsani yen to anak Pandhawa ingkang ora ngerti tata krama, ingkang ora ngerti unggah-ungguh. Mongko wong duwe anak ingkang ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama, mongko anake mau pakartine apik. Wijining wong tuwa kaya wis di suwargake dening anak. Kuwi piwales anak marang wong tuwa.
Nanging kok sok baline, nadyan anakku itu di wong sugih, bebasan iso munjung ingkong gajah karo wong tuwa saben dina, nek pambegane merosal bedugal, sak penake dhewe, mongko ora ngerti tata krama, wong tuwa isih urip kaya wis dibleseke ning neraka rasane. Iya. Mula wektu dina iki gane aku rumangsani ra duwe tata krama, aku kuwi ra iso tata krama, ra iso unggah-ungguh. Mula aku pengen misung-sung ke negara iki marang para Pandhawa. Wis ngono wae. Cekaose ngono kuwi. Yen sampeyan isih tetep cukeng, yen sampeyan isih tetep adreng, ngukuhi negara Ngastina. Oh, aja takon dosa. Nadan aku ming wong loro karo Kakang Antasena, aku nek ming bedah negara Ngastina kuwi ora jam-jaman tak kandhani. Paman kados pundi? Lah monggo kesah mawon. Mindak mangke geger mboten kanten-kantenan kula nyawang wisang geni kok saya merinding pengendikane cetha tur ya bantas tur ya menep tur wonten isine kok tratapan ati kula bawa duno kados pundi nuwun sewu kula mboten saged matur nger sebabipun menapa sikil kula didak Antasena saya kenceng lingidak. Kula mboten mantun matur. Bisa geni. Ana paran. Dadi kaya ngono sing dadi pawadanmu nggon bakal nyuwun negara Ngastina. Iya. Mula ana kuwatir rasaning penggaleku. Kuwatir ing Siwa Duryudana perkara apa? Kuwatir rasaku yen nanti kowe mengko ngrasake jenak lan kepenak. Nggonmu dadi ratu, tumuli negara ora mbok balekake marang panjenenganing sun, ning malah mbok aturake marang para Pandhawa. Padha karo kowe jungkeng mawang kawi bawaning Duryudana. Kusik, upama negara kita aturke marang para Pandhawa apa aku kleru? Apa aku luput? Wong dasar iki darbeking para Pandhawa. Ya ngono apa ora? Beripun paman pun ta kalah sak kabeh wis ta. Omongan ya kalah, gelut ya kalah. Mila monggo kloso bantal dikukuti ndang kesah mawon saking negari Ngastina. Jagat Dewa Bathara bisa ngene ana marang Gusik bakal ana batal wakile Duryudana muni bakal menehi Pak Wangsulan karang kowe sapa sapa sing dadi batal wakile Siwa Duryudana aku ora bakal wedi aku ora bakal miris yen perlu kon ngadep ana ngarepane wis sanggene kene arep paring mangandika apa tak tampane kanthi ikhlas Bapak Prabu Karna Basusena. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Wangune Siwa Karna ing bakal dadi betenging wong Ngastina. Ya dasar para nyata. Pancen tak ajangi jembar wisanggeni. Kakang Antasena. Piye? Siwa Ngastina masrahke perkara iki marang Siwa Ngawangga. Siwa Ngawangga sing bakal cawe-cawe perkara iki sing bakal meneh wangsulan karo aku Siwa Ngawangga. Rasa wedi. Pokoknya ngerisi ono aku sopo wae sing bakal dadi betenging Siwa Ngastina mepalangi karepmu ngene bakal dadi ratu aja wedi aja kok Siwa Ngawangga kae patih sing tuwek kae kon sisan maju aku ora bakal wedi apa yang durna kon ngewangi Siwa Ngastina aku ora wedi Antasena aku ora melu-melu kok nek lemu ngidak sikilku iki diculke to ora kaya saya kenceng kaya ngene iki wong nek ora tak idak ndak sampean werna-werna wis anggeni ono marang ngene yo nggir tak kandhani cah bagus anakku yen to kowe mberung datan po pitung iki mau tundone lereke ora bakal becik kedadeane ibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan malang-malango kaya ndok mentang-mentango kaya gendhiwa kowe ora bakal menang yen to tanding karo wakwe Ngawangga giri lusi jalma tan kena kinirawa aja ngembe karo wong aja sok ilane marang kabisaning wong liya. Nanging kalau mangsane ngabisane wong mau ngungkuli marang kabisane Siwa Ngawangga. Lho, kowe kok wani sekecap padha sekecap karo aku? Padha karo kowe wani karo wakme Ngawangga. Nuwun sewu. Gandeng Siwa Ngawangga wis ngadeg ana ngajenging Wah Duryudana tegese tak anggap sampeyan kuwi ngiwangi marang Wah Duryudana. Mula wis dadi anteping wisanggeni sapa wae sing ngiwangi marang Siwa Duryudana tetep dadi mungsuh wisanggeni. Bela dalan. Yen ngono kowe wani karo Adipati Basukarna, sing tak wedeni apamu?
yen panjenengan siwa ngawongo belani siwa Dridana ngene bakal nggondeli negara Ngastina. Wala rupak wani jembar wani. Aja kok mung sampeyan. Kabeh para pinisepuh sing padha lenggah ana ing negara Ngastina iki kon ngeroyok wisanggeni. Nek iso nganti gawe bapak kulite wisanggeni, nganti iso gawe putung balunge wisanggeni. Aku meguru selawe taun karo menungso kuwi ora metu Jawa tak kramas sepepe. Ayo metu Jawa tanding karo aku siwa ngawongo. Pakde, tondo senobi. Wis anggene wis entuk mungsuh. Kira-kira aku mungsuhe sapa, Pakde? Aku mungsuh Sengkuni ya wani, mungsuh Durna ya wani. Beripun paman, kula mboten melu-melu kok, Nger. Kula mboten tumut-tumut kemawon Bawa Durna kados pundi? Kula menika nembe masuk angin, Nger. Kula mboten tumut kemawon, Nger, mboten tumut-tumut perkawis menika. Tondo senaja kaya bocah cilik. Pak Dhe wis njarake perkara. Pak Dhe mbebeto karo Wisanggeni, karo Wontosena. Nuwun sewu, nek iki engko aku gawe geger negara Ngastina. Ora lega rasane ngantiku yen Pak Dhe urung keplayu saka negara Ngastina. Aku saguh mbedah negara iki. Suruping Surya mengko Ngastina ora komplang aja dundang Bambang Wontosena, Pak Dhe. Kang Durna Antarsina mendelik meripate nantang kalih kula. Kula wis tratapan. Atiku tratapan. Malah nyanyi to. Estu Dik Pate. Antarsina ngelakke kula. Apa Simbah Durna wae mungsuhku? Wah. Meh kemawon langsung kepoyo kula. Nggih. Saking wedine. Nggih, nggih. Nggih, nuwun sewu. Nggih, menapa menika mangke? Engkang ngeroko yang ngawong go saget nuntasaken karya mundurakan datang pun bisa ngeri menopo dini Antarsina kulo namung jurum pandungo mugi-mugi saget kalemban mekaten merawi mboten ini sama angki ketah toto-toto ikhlas lahir batosipun bilani Duryudana ngantos sak patinipun ketah ngegeki negari Ngastina. Oh inggih inggih menika prayogi Pamadaryo wonten dawuh ketap ngosang jaring poro soto kurowo kinen ngeroyok datang pun pisang gini merobot ini untuk sino inggi ngesta akan dawa padukong kira anak Prabu Bawaduna pun ke dawa sabun ngantos hajri kangelan merai wonten okolipun mulo pasrakan datang kurowo merai wonten akalipun Bawaduna sabun ngantos kantun. Oh inggi inggi ngesta akan dawa ger ngesta akan dawa nyon pamit madal pasilan ngatus-atus sampun gatus lari alit kartu warmo wonten timbalan tatanan kadang-kadang mumpuro soto kurowo
Aja nganti wis anggeni kelakon munggah derajat-derajat ngene ing Datuloyo, lenggah dampar negara Ngastina. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi Gejimat. Ngestu padha dawuh paduka Gusti kula ing sinuwun, kula nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Babar pisan Budharno kang padha sepo. Ingsun kundur kedaton kawula nonton para madhal pasilan nyuwun tambahing pangestu Kakang Prabu. Uspurna gatining panangkilan. Sanata saus kundur datun jelok sangking dampar kenal kenapit gambaran gading. Kadarangin sangganing perumban cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil pacaran ing Prabun. Kawis tinggal saking Mandrowo tindak nyosin Noronoto. Lamun katinon saking Mandrowo kaya jejengkaran tindak nyosin Noronoto wau. Bari purno sang noto
Awas. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinto omong wisanggeni maya Wisnu Pratinto omong Kakang Antasena piye iki kaya wis engkang bos tak rantam soko kasatria menurut silo geni naliku aku pengen nanjaki kelaman awalo ingin tak atur ake marang siwo Duryudana batinku wis kroso siwo Ngastina mesti bakal cukeng ora bakal menehake negara Ngastina aku ya wis kroso wong aku wis ngerti watake Kurawa aku wis ngerti watake siwo Ngastina terus iki piye ngibarate kaya wong nyabrang kali aku wis tekan tengah kakang maju ya klebus, mundur ya bakare klebus terus arep tak niati. Tok niati piye? Yen pancen siwa ngawongga mbetengi siwa Duryudana. Aku ora bakal wegah lan aku ora bakal wedi tanding karo siwa ngawongga. Ni, apa? Aku jane ikhlas-ikhlas gawe ngiwangi karo kowe iki aku ikhlas lahir batin. Ning aku tak takon karo kowe wangsulana ya. Ya, kowe arep takon apa? Kowe duwe niat ngene iki wis matur pepundhen Pandhawa. Nek aku matur pepundhen Pandhawa mesti ora entuk, ora dikeparangake. Mula aku tanpa ide palilaing para Pandhawa niatku pancen wis gembleng. Niatku pancen wis dadi tekad. Tekad ngono po ing karep ora bakal iso di ogre-ogre dening apa wae. Mun nek nganti ana dukane karo pepundhen Pandhawa, aku tanggung jawab. Nek aku melu didukani, kowe ora usah didukani, sing didukani mung Wisanggeni. Mergo kowe ora ngerti kentang iki mung lakon iki pojok preting kahanan. Kowe ming tak suwun ngewangi aku, Kang. Oh iya. Gelem ora? Gelem. Ora usah kuwatir, saguane. Nek pancen kowe gelem, iki pancen Kurawa wis ngetapake para Wadyabala. Kira-kira Kakang Antasena sagu ora ngendhaleni para sata Kurawa. Aku jane ora usah dadak golek kanca. Mesti aku gelem. Aku ora bakal kalah karo para sata Kurawa ning ya kuwi ne. Sing jeneng menungso kuwi kekuatane winates. Yen kasektenku ora ana sing ngungkuli ning kekuatan lahirku tegese napasku apa aku ya kuat perang mungsuh wong 100. Coba pikiran. Ngono ya, Kang. Heeh. Lah saiki nek kira-kira kowe iki iso golek tambah kanca, golek tambah kanca sapa? Nek iso sing iso tabu loro. Oh ngono. Heeh. Aja mung tabu siji. Golek tambah kanca sapa? Wis sak karepmu. Wose kowe gelem golek tambah kanca, aku luwih seneng. Sing kira-kira aja anak-anak Pandhawa mengko ndak malah ngandani karo kowe mergo kowe iki tinemu nom. Ing tan samar mamoring sukma sinama ya winah ya wing asepi ngong sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ong sigra matek aji pameling jumlorot saking dirgantara nenggih pandhita ing kundalini ya ing kendhali sada begawan mayangkara karya kagiat sang Antasena wau. Oh
Pok Mak Celorot ora pangling Pak Dianoman. Kowe ngundang Pak Dianoman poni? Iya. Jarine aja nganti anak-anak Pandhawa liyane, cukup wong liya sing iso ngrewangi awake dhewe. Siji-sijine ya Ming Siwa Mayangkara wonten dawuh nggih. Apa ora ana liyane wae? Ora ana tur dasar iki penjalukane panitia. Ora ngono. Anomane kudu metu. Iye, kula sampun dipun sasmitani tu mulih kula dandos. Najan kedah padhes wulu petak-petak. Samangke saged medal wonten ing pagelaran menika. Si Anoman wonten dawuh. Kowe tak jarwani ya, Wo. Aku tak takon karo panjenengan Si Anoman yen aku kuwi dadi ratu wangun apa ora? Nyuwun mapunten. Panjenengan badhe dados nalindra wonten pundi nggih? Niatku mong bakal kepengin dadi ratu negara Ngastina. Iki aku wis waneng negara Ngastina, Siwa Ngastina cukeng ora gelem maringake negara Ngastina. Lah lajeng nganti aku tantang-tantangan karo Siwa Ngawangga minangka dadi senopati negara Ngastina. Terus Kurawa wis padha dikepyakake. Kakang Antasena takon maju ijen njaluk kanca. Jarine ora wedi karo Kurawa lan ora bakal kalah karo Kurawa. Ning kekuwataning menungsa kuwi winates, mula njaluk kanca. Kak Siwa Mayangkara tak aturi sarta tak suwun ngancani Kakang Antasena. Kersanipun nerajang Parasata Kurawa, walah dalan nyuwun mapunten. Sampun dangu kula menika kepengin ngetingalaken jiwa kanemanipun punan ingkang abdi pun Anoman. Angger Antasena, piye Pakde? Menawi panjenengan betah rincang menika panci kula menika selak kepingin ngobahaken dhateng awak kula, mboten saben dinten namung ngalampah topo broto. Lah nek ngono cocok. Wis ni, kowe lenggah prayoga. Ora samelu-melu perkara iki, Siwa Anoman tak kandine medhoke para Sata Kurawa. Yen ana apa-apa kowe wadula karo aku ya, Kang. Ya, ora usah kuwatir. Siwa Anoman sing ngantiani. Iki nggih, nyuwun pangestu. Dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan. Mulane wisanggeni delangap-delangap ucape. Gembilo sirai geleleng pacake kemewat kaya wong regem jimat kaya wong wani dilat persiabang. Jebul tuwe aneh ingkang dombani karepe wisanggeni. Ora sakuke anggunem tanpa guna. Karto marmo apan aku ingkang dituntut dening Anggir Wisanggeni supaya mbabati barisaning Kurawa. Walah dalah. Anoman, ono paran.
ing mesine kuwi ngandani karo Wisanggeni. Kuwi ndunungke karo bocah sing durung dunung. Lah kok malah kuwi ngrojongi Pakarti ning Wisanggeni. Ora sandadak kakean durung tanpa guna. Praptamu ana ing kene, sayekti mung bakal ngupaya goleki menyang endi anggere Wisanggeni. Kowe kelakon nyinggol sairane momonganku anggar bisa ngeni watun iso sempal bau kiwa tengene Anoman babo babarowo wani harau sing tawet dene apamu ora minggah sing arep tak tebak dadamu ning marganing patimu singolino prapteng lalis kartu marmu. Yeah.
Simbol Jadamanopan Balak. Di Durmo Gati kowe ngamuk punggung bublah pola soto kulo muncomu dudu copo-copo halio Durmo Gati ayo ngejawab tak tandingi lemuk silahmu yo tiba no mati jeneng aku kuat wah wih dan gak popo buri wabirinyo hat modal wih dan yen perlu nggo gaman. Aku kalah karo kowe meguru karo kowe 20 taun. Oke, enteni kene. Pecah cilahmu dibakno modal. Wah. Wedian kedol apa ya? Gladi cilahmu dibakno matek kowe. Modal. Utuk cetok silamu. Tibakno modal kowe. Modal. Menungso apa iki dituthuk apa-apa gak apa-apa. Contek bokomu tibakno. Tapuk candalmu tibakno. Ki candal pucoko. Modal. Modal. Edan. Anta Ceno. Apa? Aku izin wilang bebalang. Aku pengelan pati kadang noto pelabu deludono. Aku ngantem kowe bola bali kowe gak popo aku izin ditonton piyai bilang-bilang kaya ngene dianggap Durmo Gati wong loro caut dan telu caut. Thank you.
karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuwaning desa Pringapus mriki. Kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep. Pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso ngomong. Kula sadar, Pak. Sadar sepenuhnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuwaning desa Pringapus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringapus mriki kudu iso ngomong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringapus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Cukup tepuk tangan. Oh iya iya iya. Leleng aku saiki. Udah menang wae ngapa? Heh, panjen yo bener. Mripun, apa to, Pak? Abe, abe. Ah. Kejaba saka itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejaba saka itu iki piye? Kejaba saka iki. Mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang boskin. Ben dalange wae kowe ora usah melu suluk, kowe iki nek suluk elek. Ayo monggo, Pak Sena. Iya. Anjra ingkang puspita. Kasiring samirana mrih. Sekar kadung kongaung teruske karo Bang. Hah. Menika, Pak, gegayuhan kula. Apik tole, apik. Mergo penemumu minangka dadi kami tuwaning para warga sak Pringapus kuwi pancen tak anggap bener. Kowe tau tate sinau to. Sing jeneng tembung Sang Prabu arepa wujude ratu kuwi tegese pelayan utawa batur. Dadi arepa pangkate dhuwur, ora lurah, ora camat, ora bupati, ora nalindra, ora patih. Nek wis dadi wong sing nomor siji, kuwi kewajibane ngayomi lan mangku para warga masyarakat utawa kawula. Apa pepinginaning para kawula diwujuti saengga kawula percaya karo pangarepe merga sing jeneng negara iki nek tak jembarke le rembugan. Mekanten, Pak. Negara disebut Sentosa kuwi yen ratu nayaka lan kawulane manunggal. Ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning cinta salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala, mesti bakale ora apik. Contone upama kowe dadi pengareping kawula, kowe dadi pengarep sing apik. Ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik, wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi nayaka lan punggawamu.
semono uga arep opo nggawane wis apik ning nek sing arep dhewe ora apik kuwi dadine ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pengareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan, kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan. Kudu wong sing iso mastuti marang dawing wong sing nomor siji mau. Mergo nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono uga arep apa nggawane apik nayakane utawa kawulane becik, ning nek sing arep sing nomor siji ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe, menggolek blenduke wetenge dhewe, kuwi ya ora apik wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembah nuwun Pak, pejanganipun Bapak mugi-mugi saged to dados cecolok obaring lampah kula Pak. Ya, ya panjen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun wewangunan. Upaminipun kula mbangun wewangunan sing kasat mripat kaya to dalan-dalan lan menapa ingin dipun betahaken para kawula menika mboten, Pak. Namung kula nyonto jaman Bapak nggadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kalian tangga teparo mitra kawruh sanak sedulur. Mergo napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun, sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang nek linggarap bareng-bareng. Wah, lah. Ha. Aku kok dadi kepengin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik, Bagong. Giri lusi, Pak. Jalmotan kena kinira. Arepa kula niku rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan, wong sak karepe dhewe, ning nun sewu. Kula tetep berpijak kepada kebenaran, Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak Pringapus mriki. Iya, iya. Sapa sing salah, kula salahke. Sapa sing bener, kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak, tapi dua pihak. Ditakoni piye perkarane? Nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane, digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku macara kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan dana wesi asat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dana wesi asat kok kasatan dana iki? Pita truk ae truk. Dono wesiasat ki padha karo sama beda dono dendo ngono kae nek cara ratu. Sama beda dono dendo. Heeh. Sama sama beda beda dono dana dendo. Waduh, kuwi mesti telat le nyaur kuwi truk. Ketemu kena dendo kuwi. Ora kuwi. Wah, payah kuwi. Sama beda dono dendo ki lire ora mbau kapine. Lho, arepa sanak kadang sedulur kulawarga. Nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arepa wong liyan kebrayan, nek pancen kuwi labuh tumraping desa, kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artinipun dana wesiasat menika ngaten menika. Ora ngomongake sedulur, sanak kadang kulawarga bojo. Wingi bojo kula bar kula pasung telung dina, Pak. Sebabe padu kali tangga kula. Sarang kula saring asping anu perkano permasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon telung dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Iya, ngono kuwi apik, ngono bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum
Boten kula pasrahke sing berwajib ndak tuman, monggo anak kula sing nglaporke kula dhewe, Pak. Weh, bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kowe ora mbedak-bedakke kula warga. Dumeh keluargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek walya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe le dadi pengarep ora sah utawa ora iso ditresnani dening para kawula. Tenan, Pak. Oh. Lah janjane masalah e apa? Mendem, Pak. Weh. Pun kula elekke, ah ora ngombe kaya ngono kowe. Kowe pisan kas ketok mulih. Nganti mambu alkohol titen ana. Heh. Aku mulih le muni meng nyaut tampar katutan sapi. Aku kira ngopo-ngopo, Pak. Aku meng gawa tampar kemlereh ning dalan. Aku mburine nang sapine. Goleki sing duwe, kula laporke. Ah, kuwi nek wong sing wis klebon kaya ngono kuwi eleke nang kaya ngono. Eleke nang kono kuwi. Mula ngati-ati. Mula ndek mlebu desa kula niku wis kula kei tandha. Sainodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok, aku ya manut wong-wong kuwi. Pokoke desa pring apus anti narkoba. Men nom-nomanku ya do apik-apik terus. Ah iya. Mergo nek wis nganti klebon kaya ngono kuwi wah ngeri. Kuwi padha karo bunuh diri secara pelan-pelan. Sudah tidak ada obatnya. Iya. Mula tak teliti tenan. Pendak-pendak ana bocah nom sing saka Jaban Langkah mlebu nang desa pring apus kene tak teliti. Manggon kene entuk. Ning setiap saat tak cek. Bocah kuwi nggawa memala apa ora? Mergo mengko nek nganti nggawa memala nulari karo canom-nom desaku kene kacau balo. Tonggak kuwi jejeg adeke desa kuwi ana ning pundhake para nom-noman. Nek nom-nomane do salah dalan kaya ngono kuwi medeni to. Ha iya, bener kok. Ngono ya, bener. Heeh, aku seneng kuwi kok. Ha iya, wah apik kuwi kok. Ngono kudu tegas. 12 jam sekali tak cek. Weh. Kos-kosan, kos-kosan kuwi. Hmm. Mergo saiki nyemelangi sekolah ki adoh-adoh kon-kos malah meteng. Ha iya. Bapakne sing nang kono ora ngrekoso to. Mula kos ki ora entuk campur. Weh, ya syukur, syukur. Wis omahmu sing iring kidul ya tok koske, Gon. Heeh. Ae campur ora, campur. Ha wong nggone wong liya ora entuk campur kok. Asal memberikan bukti surat nikah. Iya, iya. Eh wis wis sing saiki mbangun mau ya mbangun mau. Ora usah tekan nggon kos-kosan. Dijak rembugan apik-apik kok blender-blender. Nah. Terus saka niatku, Pak. Tak rewangi priatin. Woi. Iya. Kungkum mau. Waduh. Kungkum, heeh. Ora mangan, ora ngombe. Pirang dina, Kong? Setengah dina. Wis berjuk tekan sore, tekan bengi ora mangan ngombe terus nyemplung kali aku. Kungkum ngatas karo dewaku. Pengen piye carane desaku kuwi maju pewangunane seranane aku kudu nglakoni priatin. Topo broto. Aku dilalah entuk pangsit aku, Pak. Eh? Entuk apa? Entuk pangsit. Wah. Wangsit. Hah? Wangsit ora pangsit. Nek pangsit ki nggon bakso. Wangsit ki sasmita. Heeh, entuk wangsit kuwi. Dumeleng ana ing Karma. Karna, Karna. Suarane halus kae, Pak. Oh, ngilae. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Sekar Mayang. Tak kira nek gomblo. Kok gomblo? Kaya lagune gomblo e. Ong ilah ing sekaring bawana langgeng Buldewa. Bo. Dewa misik karo aku, Pak. Wisike dewa ngene iki pengendikane dewa sing tak tampa. Bagong, desamu bisa maju. Wewangunanmu bisa kasembadan. Waton, kudu ana tumbal sing tak pendhem nang tengah-tengah desa. Hei. Tumbal apa kuwi? Tumbal apa, Gong? Aja sembrono, tumbal apa le aja sembrono. Santai, santai, santai tenan. Rasa do terkejut.
Mulane bapak tak rawuhake iki mergo aku urung paham apa sing dingendikake dewa. Tengah-tengah desamu kuwi pendemono sing disebut Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala. Pak, heh. Kuwi apa, Pak? Ngubeng minger pasar gampeng tak obrak-abrik. Pasar Buah Mringarjo tak usah-asik. Ora ana sing jeneng Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Nek Pelem Rapi ya oke. Kuwi rambutan ya kok Pelem Rapi ya ora ngawur. Pelem aromane soke. Nek Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kok ora ana iki. Kuwi jane apa ya, Pak? Heh, blegek-geku gek sak dulita mel-mel. Aah. Nek ngono sing menehi sasmita karo kowe iki pancen dewa. Pancen dewa, ambune wangi kok. Iya. Mergo sing disebut Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kuwi ning jagat ora ana. Lho. Terus anane cukule ning kayangan. Waduh. Kayangan. Iya. Kuwi dahareaning para dewa. Kuwi dahareaning para widadari. Dewa iki ora mangan wohe ndami, tegese ora mangan beras. Ora mangan apa-apa sing cukul ning lemah jagat Bantala iki. Ning sing dipangan ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Ombenane tirta amerta kuwi para Jawata. Lah nek ngono apa pancen kuwi dewa dawuh karo kowe supaya kon gayuh Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Wah, lah edan iki. Ha iki nek arep nang kayangan metu ngendi, Pak? Nek saka kene nganu liwat Wijirejo. Ora. Terus mengko nek tekan Pal Batang. Pal Bapang kok Pal Batang. Liwat ndi? Kayangan iki nggone ora ning jagat, ning dhuwur, ning antariksa. Waduh, ngrekoso meneh iki kok aku dadi angel, Pak, gegayuhanku. Nak janjane nak kowe kepengin niat tenan aku iso. Iso piye? Iso nggayuke, iso no, Kang. Aku iki ora ngerti kabare kok. Bapak iki klebu dewa. Ha iya le. Iso bapak iki klebu dewa kok. Masa, Pak? Dadi kabar sing sumebar ana ing masyarakat akeh padha ngandhakne bapak iki titis sing Sang Hyang Ismanto iki bener lho. Wah, Ismaya, heeh, Ismaya iki bener kok. Ya, monggo le padha ngarani ning aku ora rumangsa titis dewa. Ning aku tepung karo Bathara Guru kuwi nalindraning dewa iki aku kenal, aku tepung. Jare bapak iki kakange Bathara Guru. Iya. Biyen. Ning mergo aku keluputan aku terus didunke ning jagat. Dadi wong kaya ngene iki. Ning upama bapakmu nggawe ning kayangan, guru sing aku nak aku ki kakange. Asik, ngene wae, Pak. Bapakmu nggawe ning kayangan nyuwunke Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala kuwi digawa ning jagat, engko tak pendhem ning tengah desa men dadi syarat srana nggonku mbangun desa kelakon, Pak. Ayo kene, Pak. Kenapa gawe menyang, Pak? Tak pesenke Grab. Semar ning kayangan ki ora numpak kendaraan. Ning Semar ning kayangan ki munggah sarana ngambah dirgantara. Ning nek aku sowan ning kayangan mongko aku kanthi badan wadak, dewa-dewa mesti nesu. Ajarane kowe kakange Bathara Guru. Dewa-dewa mesti do wedi karo kowe. Arep do wedi karo aku ning aku ngurmati jejering aku titah, dewane kuwi sembaning titah. Aja nganti aku malang kadak wani karo dewa. Terus piye iki? Piye, Pak? Apa ora mesake karo aku? Mbok kowe mesake to, Pak, piye carane supaya Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala iso tekan donya? Tak pendeme. Nek bapak ora sak biantu karo aku terus aku kon sambat karo sapa wis? Gareng ya sing ora iso golek Pelem Pertangga Jiwa. Paling Pelem Gadunge dikrokoti dhewe. Petra ya sing ora iso goleke. Wis saiki nek ora bapak sapa wis? Apa bapak ora mesake karo aku? Masyarakat wis tak janjeni supaya ngenteni nggonku mbangun desa iki lho, Pak. Nek bapak ora mbudidaya isen aku, Pak. Wirang tenan aku.
bantunan mbak wong ya ora ngentekke probeyae kok mir-mir. Kok jur mir-mir. Heeh lali e. Pak, Pak. Gawes to, Pak. Mesake aku, Pak. Iya, sabar, sabar. Rasa kesusu, Bagong. Rasa kesusu, Toli. Sikro-sikro yen permana kanca. Sikro ngrakit nawang sesongko. Mbak lume mbak lamun mambeng ing bong. Krana sinambatan dening Kilurah Bagong mila melas jroning galih Kilurah Semar Badranaya jroning kendel ing cipta matek aji pameling nimbali ingkang rayi nenggih dewaning para Jawata Iwang Pikulun Manikmaya ya Sang Jagtimurti ya Sang Iwang Bathara Guru dumadakan saking giling desa Pringapus ana mendung peteng tumiyung dupi mulat ana kilat sak glebyaran ingkang ngandilat telengi mendung tengah biar sroting Sang Hyang Pratangga Pati amblerengine tranyaring itu medhaing Sang Hyang Jagat Giri Prati ngandhatosaken kagiat kang samya mulat. Silaniro oh.
astaniro kali pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto sapa ya pak iki? Iki kok ana lho iki kok aneh to iki kok keleke papat. Pancen Bagong iki cah ora adong. Manik Maya sing gedhe pangapuramu ya pancen aku sing ngrawuhake marang kowe Bathara Guru. Kakang Ismaya mboten dados menapa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang. Ya tak tampa. Pangestu kok tampan ana ya. Giripati. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ning kasantosan. Sapa ya, Pak? Panjen Saidian. Kowe mau butuh sapa? Butuh dewa. Ayo kuwi dewa. Kok kaya pemain sirkus. Kula ngajar tenan. Pukulun bekti kula kunjuk pukulun. Iya ya nulo garing lun tampa. Pangestu lun tampan ana. Kula pun dinggo jimat pariping dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken pukulun. Iya ya nulo garing. Kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Iya ya Petruk ndak tampa liwat pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat. Dipun sekecaken nggih pukulun. Iya ya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Woi, iki to jenenge pukulan to. Pukulan sapa? Aku mana pukulan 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 pukulan. Bathara Guru. Lho kok ora nggawa stop map. Bathara Guru iki dewaning para dewa. Wah, pukulan selamat pukulan. Selamat apa? Selamat Hari Guru. Pahlawan tanpa tanda jasa. Pancen Caedian. Anggepe guru SD napa piye? Sampeyan sinten pukulun? Ulun Bathara Guru. Bathara Guru napa ulun? Lho, ulun Bathara Guru, Kito Bagong. Kula Bagong sanes Kito. Wah, iki nek ora digenahke suwe lho trek iki trek. Mergo iki angel bocah iki donge angel acah bloken kok dadi pengarep kuwi lho. Jak omongan cara dewa kok ora ngerti. Kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjung nggih, Bathara Guru. Ulun tampa. Lho, ulun meneh. Ora liwat pangestu ulun kita tampani. Kita nang ndi mau, Pak? Ora ngerti. Kok sing ngaturke bekti aku kok sing diparahi pangestu kok kita. Kita iki kowe. Oh, aku kita. Iya. Ah terus nek aku nyeluk Bathara Guru, Pukulun. Pukulun. Anak Bathara Guru ngarani aku kita. Nek Bathara Guru ngarani awake dhewe ulun. Oh. Wis paham. Dipun sekecak kenanganipun lenggang nggih kita. Lho. Kok kita piye? Kita iki jare kowe. Kowe iki aku ngarani kita iki ra mbah gawe bingung lho. Ming masalah ketekan dhewe aku iso stroke lho iki. Wis moke iki manut wae sing ngomong kok ben bapak. Bathara Guru. Kula wonten dawuh Kakang Ismaya. Sing gedhe pangapura aku ngaruhake kowe ana bab ing bakal ndak andhake marang kowe. Inggih. Kakang Ismaya badhe paring pangandika menapa? Ah iki ngene. Kowe mundur ose kowe. Cah petuk ora dong. Tak tembungke. Tembungke apa? Jadi mau butuh. Belum. Wah. Rong keranjang. Ish. Manut le maringi.
sing mateng lho, Pak. Nah. Aku ki rak ditangisi karo anakku Bagong. Sebabipun menapa, Kakang? Teko jengan diko Kakang nampi penangisipun pun Bagong. Bagong ki nembung karo aku dheweke arep bangun desa. Ning bangun desa mau ora bakal kelakon nek tanpa dibiantu karo kowe Manikmaya. Kula kedah sabiyantu menapa, Kakang? Mangke menawi saged kula tartemtu sabiyantu dateng pun Bagong. Jarene ana dewa sing misik karo Bagong nggone nglakoni tapa. Anakku nglakoni prihatin tumuli ana dewa ingkang misik karo anakku Bagong. Desa iki bisa maju lan bisa dibangun kanthi becik. Ning yen to tengah-tengahing desa mau kudu dipendemi ya kuwi wujuding pelem pertangga jiwa Jambu Dipanirmala. Gandeng sing duwe panguwasa kayiwangan kuwi kowe Manikmaya. Mula aku njaluk idi panilah. Aku njaluk lilamu ora ketang mung siji pelem pertangga jiwa lan siji Jambu Dipanirmala. Bagong paringana menggo syarat supaya nggone mbangun desane iso kaleksanan lan iso kasembadan. Mergo nek tanpa nganggo syarat mau, aku mesti kuwatir nggone mbangun ora bakal kelakon. Nggih, Pukulun. Kula nyuwun Jambu Dipanirmala kalih pelem pertangga jiwa mboten ketang namung ingkang cilik-cilik. Sing cilik iki jenenge apa? Sing pentil-pentil. Sing cilik-cilik. Petruk senengane mancing-mancing. Aku kira mancing jeneng woh sing cilik iki ana jenenge lho, Kang. Lho, woh sing cilik iki ana sing jenenge. Mulane opek pelem kok cilik iki jenenge pelem sing isih pentil. Heeh. Mula nembung mboten ketang sing cilik alit-alit sing isih mentah mboten apa-apa pun. Ning sing penting kula pikantuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipanirmala. Ya, Pak. Heeh. Nek kowe isih ngaku aku ki dulurmu tuwa, mestine kowe ora kabotan bantu karo anakku Bagong. Mergo dikapak-kapakno iki ya isih ponakamu dhewe. Iki isih kula wargamu, wong iki ya anakku, aku kakangmu. Mestine pun mengaten, Kakang. Dipun menapak-menapokno Kakang Ismaya menika tasih kadang kula sepuh. Lah iya, mula aku njaluk ora ketang siji. Wenehna karo anakku Bagong. Pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipanirmala. Nanging kula nuwun sewu. Kula gadah syarat supados sak mangke kula ngaturaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipanirmala. Syarate apa? Apa dadak tuku? Apa dadak dijoli apa, Kondo? Nek Semar duwe mesti tak aturake, tak wenehke karo kowe. Nek syarat mau aku ora iso nglakoni ya sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngaturake jer. Nyatane aku ki wong sekeng wong ora duwe. Aku ki ming batur, aku ki ming pono kawan. Syaratipun mboten awrat. Tuwin mboten wujud brana picis Kakang Semar. Lah apa? Syaratipun kula namung kepengin wonten titah setunggal. Ingkang mboten nate nyembah kalian kula, mboten nate tata krami kalian kula. Kula badhe maringaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipanirmala menawi titah menika purun nyembah kalian kula saha ngaturaken tembung basa kebak ing tata krami kalian pun Manikmaya. Weh, lah sapa kuwi? Apa anakku Gareng? Apa Petruk apa Bagong? Yen pancen anak-anakku kuwi pancen bocah sing ora kena ditata. Mula linampa ya kudu nganggo ati sing sabar, nganggo ati sing ikhlas. Mboten, Kakang. Lah sapa? Kula namung nyuwun jengandika Kakang Semar wiwit dinten menika kedah nyembah kalian kula. Kedah basa kalian kula jernyatanipun kula menika dewaning para dewa. Kula menika sesembahanipun para titah. Sak jagat menika sami nyembah kalian kula namung setunggal titah ing mboten nyembah inggih menika pun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya. Kula badhe maringaken pelem pertangga jiwa Jambu Dipanirmala. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian pun Manikmaya kersa ngakoni bilih kula menika sesembahanipun Kakang Ismaya
Soho Kakang Semar ngaturaken basa kalian kulo Kakang Semar Budronoyo. Caca muntap lir kinetap Duka yayasine pejaja pang mawi ngawangis Netra kocak ngundarandir Ong Ong aku ini Kakang Semar. Manik moyo kosek to, aku kira dulurmu tuwa to. Apa saiki aku dadi wong kere. Aku dadi gedhi baleneng jagat. Aku mung dadi ponokawan. Ning ra aku iki isih dulurmu tuwa. Aku iki isih ismaya, ismaya iki kakangmu. Nek wong sak jagat pun nyembah karo kowe mergo kowe iki dewaning para dewa sembahaning para titah. Mangsa bodho. Ning apa ya kowe tegel yen to kowe ngendhak karo dulur Werda. Kowe ngendhak karo Semar Badranaya. Supaya aku nyembah karo kowe. Lah kok abot timen sarate. Lah kok dadi kaya ngono kowe mentolo karo aku. Mentolo ngendhak karo kakangmu dhewe. Aku wis ngalah ora urip eneng kayangan. Aku mung trima urip eneng jagat, mongko uripku mung dadi batur, uripku mung dadi kawula cilik. Kuwi wae isih arep mbok idak-idak sirahe kakangmu dhewe supaya aku nyembah karo kowe, supaya aku basa karo kowe. Bagong, lah kok syaratnya abot temen tole. Syaratnya apa, Pak? Lho, kowe kira ngrungokke apa piye, kok? Aku makler iki mau. Caedan ora. Wah, ya ora ngerti kaya wan krungu wong crita iki, ler, ler, penak banget. Tangi-tangi Semar wis tole, Bathara Guru, Bathara Guru. Apa e, Pak, ene masalah? Kowe arep diwenehi pelemperta nggo jiwa jambu diponirmala. Ning kudu ngorbanake karo bapakmu, Bagong. Waduh. Ngorbanke maksude? Ngorbanke aku kudu nyembah karo adiku, aku kudu ndodhok, kudu laku ndodhok karo adiku. Kudu tata krama, kudu basa. Nggonmu arep bangun desa kok ngorbanke karo martabate bapakmu dhewe, Bagong. Aja, Pak. Aja. Jangan, Pak. Jangan kau lakukan itu, Bapak. Bang, arep ngapa, Le? Arep ngapa kok mripatmu mendelik abang kaya ngono? Gong arep ngopo gong kok ngirimanmu mendelik abang ngono. Mele aku. Lho. Aku anggere ngeling mataku abang. Kowe iki ngawur ora. Mangke riyen Bathara Guru kula tak wawan pirembakan kali sampean. Bagong yo kene iki to maju ning arep ulun malah sajak malang kerik ora duwe tata krama kalan panjenengan ulun. Wigatine apa? Sampean paling pangandikan apa wae?